Ora lho, jane kowe iki cintaku apa musuhku to jane kowe? Lah mbuh karek sampean, aku kok anggap apa? Kowe bandino ngejaki padu to silit tenan kok. Lah piye, urip pisan kok meneng-menengan. Ben ketok rame ya padu, ben ketok nyeni. Jane cedek tumpak ya tenan lho. Tumpak ya tekak. Pindone jeleng. Alah. Kayak tenan-tenan wae. Emosi aku suwi-suwi ya. Lah nyapa kok emosi kuwi? Nek cedeke gayane walus. Adoh nek ngejaki gelut iki nyapa, tak tekok nyapa. Lah wong kowe galak murah umum kok iso-iso mbok tendang aku. Lah nek adoh kan aku aman. Ngerti kene iki tukang ngamuk sik ben dina dijaki padu tenan. Lah sengaja tak jarak kok. Kudu tak tekek. Lho. Ya, Dadi wong ki urip sepisan ae mbok yo sing sabar ngono lho. Rasa gedhe-gedhe ke emosi. aku ora iso sabar lho, sayang. Aku ora iso sabar. Tenan ora iso sabar aku, sayang. Lah anggere mbok niati ya pangga iso sabar. Kudu tak tekek. Kan kowe ya. Sing mbok tekek endi? Sing ngesor apa sing dhuwur? Emosi aku suwi-suwi. Lah aku apa wae dene kowe emosi? Kecak padu meneh. Kecak padu. Ya iya ben rame. Engko nek rame kan ketok nyeni. Rene. Wah, ini nang adohan kowe iki. Ah. Karena cedek aku ikan wedi. Anjas.